aku yo babatan pasir. Ngamuk sangat bagus Raden Brotoseno. Kayu dan peduli kewan galak podo kami kilat. Ngerti tandang gerayake sang Brotoseno kocap kacarito. Orang koyo no wujudan kang elok jenengane nogo satru nimbrang yo nogo tapa alne. Penjogo gapura sepisanan keraton Ngamarta. Bareng ngerti ono kahanan dirusak ngakak nyaut sangat bagus. Orang gonggong mau tiba.
sukmane kontrang kampringan muluk mobil yang gegono ngopati dalan ing swarga Ampun ngendika kaya niku ndarane pati urip niku ana tangane Gusti sing gawe jagat. Menungsa niku diwenangake gayuh kasembadan boten kasembadan niku gumantung laksitaning kodrat ning menungsa ora kena nglokro den. Wisana pengunen-unen Jer Basuki niku mawa biyo kelakone penjangkan niku kedah kanthi sarana pengorbanan. Pengorbanan niku warna-warna ya dunia ya rasa yen perlu niku nyawa. Wisana pengunen-unen maning wong angger kepengin mukti kuduani mati. Niki dereng sepintenan darane. Nanging ana kedadian sing elok ana naga nyaut marang aku. Embane Ndara Bratasena kumung sunaga korawani jan ngisin-isin ae temenan. Jalaran kula niku kelingan jamane njenengan niku lair wonten ing alam dunya niku wujude bungkus duntal namaring alas Mandala Seraya. Umume lair jabang bayi tuli sangang wulan 10 dina lan njenengan niku nganti taunan niku. Dewa pada bingung pungkasane kongkonan maring Betara Bayu nitih gajah jenengane Gajah Sena. Bungkus dipecah. Barang bungkus dipecah babar jabang bayi penjenengan penjenengan nesu kalian gajah gajah gadinge dipotel gading dipotel manjing maring kukune penjenengan dijenengi kuku pancanaka. Jadi ini kukune penjenengan iku kedadane gadinge Gajah Sena. Gajah Sena manunggal kali penjenengan mulane penjenengan gede dadakan. Niku minangka dadi sifat kandile panjenengan jajal gunakna kuku pancanaka aja mundur den manut. Ampun nglongkro maju maning yo. Yang ngelola teko baru balik aja kia orang semangat-semangat berantas enak. Cerita nalika semono ono kedadian sing elok naga satru nimbran yota pangen ketaman kuku Poncanaka saka Dyana Bagus Bratasena gutul warikat jebabah depani Bantala pejah kapisanan. Ono kedadian sing elok jalaran bareng naga tapangin yo satru nimbran pejah manjing marang pupune sang Bagus. Oh,
ono darone bengi ono diwolang langjaga boten bejane njenengan kula ora jere-jere weruh darat kepiye bawon barang naga satru nimbrang niku nyoket kali panjenengan di taman niku ku pancanaka ulane mati mlebu maring pupune panjenengan niki malam mimbuk kekuatane panjenengan kerosane panjenengan niku tambah iya pancen mulane kena nggo cerita karo bocah cilik sing padha urung ngerti wayang yang gerak nampar kudara kok pupunana gambar nagane kue kelepon nalikane lakon kue karo Dewa Ruci lah niku jen malah dadi kekuatan penjedengan niku tambah kerosane penjedengan niku tambah bacun nalaku manut cocok pokoknya moga-moga kue nanggini dalaning mukti iya